Raha sini diceluk sini nek moy ndak. Ha. Ha kok nang hantu, Nduk. Oh, ngelilir-ngelilir kok malah tom-tomi wong. Biasa gua nang bar entuk sinyal lak ngono ku. Entuk. Orang sinyal HP kok. Sinyal leban. Lungguh ora nduk ni sini. Lah nek aja sini wong merahal sini. Kedawan. Lungguh. Ya, ndak. Iya, Dok. Ah, wis genah. Wis genah. Yo ngantuk. Ngantuk. Iya, Dok. Dolanan. Dolanan. So. Gawe dolanan apa? Wajibane wis rampung le. Yo wis lah, Nduk. Kok iso? Wis. Kabeh mau wis bar, Nduk. Umbah-umbah yo bar tak umbahi kabeh. Masak yo bar masak. Masak ya wis rampung. Wis rampung kabeh. Lek pipit lek, aku arep kondo ya lek ya. Bapak-apa, Nduk? Aku diutus Maman Kuramapati. Sowan ana ing Prabu Jayanegara. Matur kene. Kurampen iki lek. Lah terus aku melu karo kowe ta ora, Nduk? Ora usah lek. Berarti aku ning omah ae karo anak-anakku. Tunggu omah. Apa lek anakku bojoku iki durung ana teko-teko lek. Oh ngono. Ana aku jalan kerja lek ya. Sing hati-hati ya, Nduk ya. Ya, aku tak tunggu omah, kowe sing hati-hati ya, Nduk. Ayo, Nduk. Ger, ayo nambi. Kula Pak. Nggonku temeka ning Lumajang ora tindak ngangke. Ning ana kawigaten ngenani panjenenganmu. Ngenani panjenengan langsung perkawis apa, Pak? Rikala kowe nyuwun lilah
ana ngersa dalem. Nggih. Bab sedaning wong atuamu kowe nyuwun lilah 40 dina kanggo bela sungkawa bab sedaning wong atuamu. Menika leres Paman Rama. Ya, Do menika panjenengan sampun nyekseni kiambak. Yen toko balik kula wonten ing Lumajang menika bela sungkawa nyuwun inah kawan dosa. Engke napa panjenengan rawuh wonten ing Lumajang menika kautus kalian panjenenganipun Sono Prabu Jayanegara. yen to aku kautus ora, Maksud ning sak tenane. Ya, nggih kula Pak. kowe dadi rembukan ana ing kraton Majapahit mung jalaran kowe nyuwun inah 40 dina. Inggih. Lah, Sang Prabu Jayanegara darbe rasa sujana karo kowe. Gadah rasa jujana dumateng kula. Iya. Ingkang tegesipun Paman. Lah, nyuwunmu inah 40 dina kuwi kowe ora dianggep bela sungkawa ning kowe dianggep nyungsung kekuatan. Kula. Ingkang tegese kados pundi to Paman Ramapati? Durung pono maneh. Dereng pono. Ger hari nambi. Inggih. Wiwit dina iki kowe kan dianggep patang pisan agung ora sowan. Kowe dianggep balelo ya. Kula dianggep balelo. Heeh. Saklebete Sinarsos. Kolang kali Sinarsos wonten-wonten titanipun yen to nambu menika mbalelo saking ngersane Sono Prabu Jayanegara. Aku go sabelo kawan kowe, Ger. Kamangka panjenengan menika sampun nyekseni kiambak yen to kula menika nyuwun inah kados sedanten supados pasul wonten ing Lumajang. Lah, kuwi aku uga munjuk atur ana kersa dalem, ora ana jamak lumrah yen to Haryo nampi. Kuwi bakal mbalelo. Ning yo kene. Sang Prabu Jayanegara ndak emote wis ora kurang-kurang. Nggonku munjuk atur ana kersa dalem. Ning puguh. Lah iki Kok ya, Haryo nampi. Sono Prabu Jayanegara. Wong tuamu biyen wis ceciklu nang kraton Majapahit nganti nurun kelawan kowe. Asok blondong pengarep-arep rasa dalem Sang Prabu Jayanegara ning ya gone. Labuh labetmu ora dikatonke ana pangarepane Jayanegara ning malah kowe dianggep balelo. Ya to aku lho iki. Wis pundi? Aku beda karo Haryo Nambi. Bedane manggen pundi Paman Ramapati? Yen to aku ora diarani luwih becik ndak leksanani. Aku balelo. Kula kedah balelo. Nggih. Paman Ramapati. Yen to kula menika mboten balelo wonten ngersane Sono Prabu Jayanegara. Ya. Sampun kadhapwa yen to kula mbalelo saking ngersane Sono Prabu Jayanegara. Heeh. Nggih. Kula menika minangka jenengan minangka paseksen. Kula mboten balelo sampun kedhapwa balelo. Mula Paman Ramapati yen kados mekaten kula mbalelo sae ketemu cerai. Ya ngene iki jenenge trayung prajurit. Haryo Nambi, kowe tak sekseni kembali lho. Aku go bakal bela kawan kowe. Kowe go bakal tak balui. Napa les menika? Ya gene ora. Senajan lairku ana ngarepe Jayanegara, ning atiku tumuju kelawan kowe. Nggih? Paman Ramapati kados pundi? Sawetara dimen ora kawistara. Yen to kowe sing menehi pangerten bab ngenani iki, aku bakal sowan ana sedalem, aku ndak rewo-rewo ora mangerteni. Kados mekaten. Sing ati-ati to. Prabu Jayanegara. Yo iki kang bakal kriwikan dadi grojogan. Aku wis kadhak wong balelo.
bisa gawe aku bakal bedah Raja Majapahit. sliramu mapan ing pendopo Majapahit. Kula sing ingkang sowan amargi bojone kula katemben kemawon Bupati Empon-Empon. Diutus karo garwamu dikongkon bojomu apa wis entuk jampi? Niki sampun. Coba-coba. Niki parung. Oh, Pak. Sing loro sing iki. Niki nggih. Rada bersih. Sampun, niki sampun temui pun niki. Rada buka sithik. Pun. Rasane wis beda karo padatan. Rada kepenak. Rasine Nggih. isih tok parme. Nggih tasih. Pripun to Sang Prabu? Arep ono mlaku. Lah. Lah pripun to Sang Prabu Jawa Negara? Wis to wis. Kowe ra dikasih karo bojomu. Wis kira ya. Aku sing gak jawab karo bojomu. Dan dulu berhasil. Bojomu wis neklasake. Yen kuwi njapeni karo aku. Ini lho. Ateges sekabehane wis dikeklaske. Berhasil. Ora susah terima. Yen kuwi njaluk tanggung jawab parang aku. Sekabehane sing tanggung jawab aku. Uga sak bojomu pisan. Ya. Menika lho
Yo. Aku matur nuwun banget lho karo kowe. Umpama aja ana kowe, laraku ora iso mari. Prasi, Nggih kula. mbok menawa sedherek meneh. Yen aku kangen kowe tindak ana ing Majapahit. Nggih beto parung niki nggih. Heeh. Kalau mangsa yen suwe ora kok parmi, mesti laraku kumat meneh. Nggih Sang Prabu. Ya, Prasi, Nggih kula. kondo karo bojomu. Yen bojomu golek parem sing kanggo maremi aku. Nyuwun apa wae bakal tak paringi, uga sak senenge atimu. Oh ngaten. Nggih. Kula nyuwun pamit nggih Sang Prabu Jayanegara. Iya. Nyuwun pamit. Monggo-monggo paman. Paman Ramawa. Sami sugeng rawuh dikawonten Pandhapi. Sang Prabu Jayanegara pikantuk pangestu panjenengan. Anggen kula marak sowan kalis ing sambikala boten wonten rebedos namung bukti kula kunjuk wonten sampeyan dalem. Katampi tangan kalih mugi damel bingah ing manahku. Nggih, Paman Ramawat, sabda katimbalan. menika dereng titiwancining panjenengan marak wonten Pandhapi. Nanging kenging menapa? Panjenengan sowan wonten ing Pandhapi Majapahit. Sang Prabu Jayanegara badhe ngaturaken kahanan. Kahanan wonten Kraton Majapahit menika yen to mboten kula aturaken wonten sampeyan dalem, mangke yen to kedangon bakalipun mboten sae. Sang Prabu Inggih kados cethanipun kula badhe ngaturaken yen to wonten ing Dipati Lumajang nampi boten sowan wonten sampeyan dalem menika kanthi dipun sengaja. Piyambakipun nyungsung kekuatan badhe merangi wonten Majapahit. teges mbalila. Paman Ramawat, Nggih, sampun kuwawa. Menawi kula menika nandingi kaliyan sinambi. Mila paman, panjenengan sampun genggang sarambut kali. Kula ben nyalirani. Badhe nyalirani. mengke tundhanipun badhe keseluruh Sang Prabu nampi menika bocah cilik yen to kelampahan tetandingan kalian panjenengan menang boten kondang ning yen to kalah ngisin-ngisin Sang Prabu kawula Majapahit boten namung setunggal kalih kathah Senopati Agung ingkang dereng ngatonaken dharma buktinipun wonten kersa panjenengan ugi kathah. Monggo mbok kapilih Senopati Agung kedah saged mingkas karyi. Paman Ramawat, Nggih, keberanange manah kula menawi sinambi sampun miwiti mbalela. Menawi kaumbar kemawon napa mboten badhe kriwikan dados grujukan. kula percados. Mila paman, sinten ingkang patut ngripih tumindakipun sinambi? Kula nyuwun petong kalih panjenengan. Yen to pamawas kula Sang Prabu langkung prayogi Kebo Taruna ingkang supados ngripih kananipun Sinambi. Kebo Taruna. Nggih, Menawi ngaten monggo dipun timbali marak wonten kathah. Kebo Taruna. Reno.
katimbalan kula Sang Prabu Jayanegara. Sira marak ing pendopo Kraton Majapahit. Pangestuning sun kapan? Kula tampi asta kekalih. Kula pundi wonten ing mustaka saged dadosaken daya kegiatan kula. Apa? Namung sungkem kula katur. Ingsun tampa gawe bombong penggali isin. Taruna Dawuh katimbalan kula. kaget rasaning penggali. Ing pasewaken durung titika mangsa sliramu tak pundhut marak ing pendopo Agung Majapahit. Duh Sang Prabu Jayanegara. Kados wonten sardula badhe mangsa dumateng kula. Jalaran Paman Ramapati nimbali dumateng kula supados marak seba ngersa dalem. Menapa kula nggadahi kaluputan, monggo yen to panjenengan badhe paring pidana, kula boten badhe swala Kanjeng. Taruna Dawuh katimbalan. ingsun ratu ing Majapahit ora kurang-kurang nggonku paring pangapura salah suwijining kawula sing duweni kaluputan. Mula Taruna sira ndak pundhut marak ing pendopo. Sangka kersaning Paman Ramapati ngenani mbalilaning sinambi Bupati Lumajang. Akeh para nayaka praja ndak kira kinarya pantes sing dadi Sinapati Agung mung sliramu Kebo Taruna. Mula Kebo Taruna rening sira mak ing pasewakan aku uga saiki sira dadi Suryaning Driya ana ing Majapahit ngripih Bupati ing Lumajang sinambi. Yen kersa Sang Prabu Jayanegara kados mengaten namung sendika dawuh yen to sampun paripurna dawuh panjenengan kula nyuwun pamit badhe lumeser tumuju wonten ing Lumajang. Ingsun pangestuni sinambi Nuwun tambahi pangestu. Paman Pramawati Sabda katimbalan. wiwit sepisanan ugi pungkasanipun Majapahit timbang-timbang negari taun panjenengan amrih prayoganipun kados pundi monggo tengenipun negari Majapahit Kados sedikit.